Rumiyin dipun perintah siram adus nggih ya. Lah adus niku niat adus metu saka lali mlebu menyang eling marang Allah. Lah ngoten ya. Niku minangka janji. Sasampunipun kita adus lajeng kita poso. Siam sekawan dinten niat poso metu saka lali mlebu menyang eling marang Allah. Lah ngoten ya. Lah kenyataan ingkang berjalan asring kula tingali kula teliti kathah ingkang supe akeh sing lali karo kaitane, lali karo wiwitane. Ing mongko lali ku berbahaya. Beja-bejane sing eling, bejate sing lali. Lah, pramila kula namung ngimutaken kemawon dhateng bapak-bapak, ibu-ibu ingkang rumiyin sampun dipun janji, dipun baiat dening mursyid utawi dening khalifah, dening wali talqin panjenengan sedaya kala rumiyin sampun dipun janji saben wekdal menika dipun didik nglaksanakaken zikir jahar pinten 120 lho lali pisan ya 100 kali dosa 100 kali dosa dipun pendet saking jumlah huruf la ilaha illallah wonten 12 kaping sedoso kita dipun latih menika lajeng dipun terusaken dipun janji dipun baiat zikir sirri batin. Zikir sirri itu zikir sing batin itu terus menerus secara kontinu, secara rutin kita bekerja, kita menapa kemawon menawi kita terus zikir sirri. Zikir sirri mereka sangat penting sekali. Lebih-lebih dalam kita melaksanakan menjalankan sholat. Akimis sholat tali zikri. Ojo nganti sholat iku belarah. Angan-angan sing macam-macam. Kudu zikrullah. Selalu eling tedang Allah. Pramila kula namung miwutaken kemawon lebih afdol, lebih berguna menawi kita menika secara kontinu, secara rutin kita melaksanakan zikir pada malam hari atau kita sholat malam lajeng zikir wekdal malam. Nah, sholat malam ini kan terus pundi nggih boten sanes kados upaminipun sakinggilipun jam 12 menika kula panjenengan sedaya menika lajeng sholat. Tapi sadurunge sholat ya mesti ae wudu tangi pamane sore turu jam 10 ngantuk turu tapi sak dhuwure jam 12 nglilir terus wudu. Nggih. Padahal kita sholat taubat. Usolli sunnatan taubati rak'ataini lillahi ta'ala. Salat taubat. Sasampunipun menika kita lajeng salat tahajud. Salat tahajud menika ugi ngaten rakaat. Ping pinten kemawon terserah. Mungkin 3 salaman, mungkin gangsal salaman menurut kemampuan itu. Usolli sunnatan tahajudi raka'ataini lillahi ta'ala. Salat tahajud sasampunipun salat tahajud umpaminipun salat 3 salaman
lajeng ngaten terus wiritan. Lah wiritane ya ora liya yen iku zikir nang Allah. Ning sadurunge wirid mestine wasilah kirim Fatihah. Fatihah nang Kanjeng Nabi, Fatihah nang para malaikat, Fatihah nang para aulia, syuhada, muslimin muslimat, Fatihah menyang guru, mursyid toreko siddiqiyah, Fatihah dateng tiyang sepuh kekalih bapak ibu, dumateng bapak lan ibu kula ngaturaken al-Fatihah. Fatihah niku penting, kadang-kadang niku disembranakno ora tahu kirim Fatihah nang wong tuane. Monggo kae cilik anak iku kaya dene emas, wong tuwa iku saking abote karo anake kaya dene emas. Iku diarani anak emas, cilik di bayi iku anak emas. Awake panas titik, gak duwe apa-apa direwangi didol, perlu ge nambahno anake. Paribasane wong gak duwe pitik siji, pitik didol, perlu digawe nambahno anak. Sakmono abote wong tuwa marang anak. Durungne biyen jaman nono bobotan, ora wani turu mengkurep. Ora wani turu mengkurep ya, miring.